Ketile wong atiku. Siap dulu. Anjir, ampun kesusu, Pak. Nalikane Sepisan ketemu. ya, terus Pak Bios, betul. Ya, Wong bagus dadi laku. Godha ati rinten siang telu. Inur panci worogo ngundang rasa tumete sing kalbu. Lerengmu yai sekoro datan bisa ngluluhke atiku. Suwe kono jenteni limongi atiku antuk jambi. Dadya ati sawiji najan apa tak lakoni. Sabda pendeta rata mring sliramu dadya ing sisihku. yo. Mugi Gusti ngelani tresnaku bakal dinawa mati. Wong atiku. Nalikane sepisan ketemu. Ayo. Wong bagus dadi laku. Godha ati rinten siang telu. Inur panci worogo ngundang rasa tumete sing kalbu. Ayo. Lerengmu yai sekoro dadal bisa ngluluhke atiku. Terus. Suwe kono ngenteni limongi atiku antuk jambi. Ayo. Dadya ati sawiji nadyan apa tak lakoni. Sabda pendeta rata mring sliramu dadya ing sisihku. Mugi Gusti ngelani tresnaku bakal dinawa mati. Pak sebar apem wis Kelurahan Jatilan. Disetujui Bapak Bios, Bose Lembaga Pemberdayaan Masyarakat Kelurahan. Galo. Paguyuban Kecukusung Jebol akeh kancane Kelurahan Jatilan. apeme Kang dipun sekolah tampun Bapak Radamino saka pengurus LPMK Kelurahan Jatilan. gawe enak kuri tur manis rasane Manis rasane wong ayu. Japan kira iku Mongkang dosono
piye sih mboten nyalampun iki. Asik. Kinyanang rapetuli lagi inflasi anak kan orang duwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikat rapetuli donya kiamat wong yen lagi nyenengi rapetuli lagi inflasi anaknya lagi pokok jarene wis jodoh mas apa-apa tuwae wong loro Kulo kuwi pek sapa nduk kulo iki ya duwemu lambe tipis wae sapa ndak ambek tipes yo duwemu Pak Pius wae sapa ndak menika kagungane tiyang kathah Kulo kuwi wae sapa ndak mestine ana sing duwe iki piye wae sapa ndak mestine ana sing duwe piye wae sapa ndak mestine ana sing duwe piye iki piye wae sapa ndak mestine ana sing duwe mestine ana sing duwe wong yen lagi kan Pak Pius setese gunung wong yen lagi nyenengi rapetuli lagi inflasi anak jan ora duwe duit wani kredit wis jodoh apa-apa tuweke wong loro tenane yen lagi kepikat kepikat Pak Pius donya kiamat tenane wong yen lagi nyenengi rapetuli lagi inflasi anaknya lagi pokok jarene wis jodoh apa-apa tuweke wong loro Pak Pius kagungane sapa ndak niku kagungane sinten Pak Pius kagungane sapa ndak kagungane bupi kuwi nek sapa sapa ndak mestine ana sing duwe bangir wae sapa ndak mestine ana sing duwe iki piye wae sapa ndak mestine ana sing duwe iki piye wae sapa mestine ana sing duwe iki piye wae sapa mestine ana sing duwe wae sapa mestine ana sing duwe mangga ku dapat aku coba melamar gadis lamar Pak Pius ku dapat oke zaman itu waktu rapet perawan yen bengi nangis wae ampun kuwatir karo manue iki piye wong tuwa rapi perang prawane
ana ing ati kerja do gotong royong aja padha mungke linambaran rasa tresno mula ayo padha bareng ditanggangi amrin jetiskun cara dawah lesung jumenglung sumangga Mbak Indah lesung jumenglung seimbalan lesung jumenglung paneter malungkung ngomandang ekor bisa juning prong desentak atak tektak atak kuntak atak tektak tektak kuntak atak tektak atak kuntak atak tektak tektak kung lesung jumenglung seimbalan lesung ingkang dipun sesuki Bapak Lurah Batino Bapak Agus Prabasa ngomandang Bapak Gus Meskipun tambah berdaya tansah inilah iramaku kecut kusum sugeng midhangetake lesung jumenglung seimbalan lesung jumenglung paneter malungkung ngumandang yes desentak tak tektak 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 lesung jumenglung seimbalan lesung jumenglung paneter malungkung ngumandang
bisa jroning desantok. Silakan pegangan udah Matius. tak Yo. tak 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 Ya silakan. tak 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 tak. Dan saat ini silakan kembali ibu-ibu. Silakan untuk membuat gunungan kecil sambil pertunjukan dari Kecil Kusum.
mula aja ditinggalke